Liwat kota ora wiloka kaya buta sing ora adil pasti gangga danyo mangan tak boyo. Kawula nuwun Yanapati animbali kula Adipati Kererean saking negari Dwaraka Kawestri wingking saking Kadipaten Kencing Barung. Pami kula pun Adipati Sasra Yaksa cumadong dawuh. Madyan kula semanten ugi kula Adipati saking Guwa Barung. Nami kula pun Sasra Diyu cumadong dawuh. Nadyan kula semanten ugi Yanapati. Kula ingkang abdi kula pun tumenggung Jaya Pudenda cumadong dawuh. Kula pun tumenggung Mentrugena cumadong dawuh. Kula pun tumenggung Kumandhang Garba cumadong dawuh. Kula nuwun tumenggung. Bira muka cumadong dawuh. Madyan kula. Kula cumadong dawuh Yanapati. Kula pun siwa dada nyadong dawuh. Manggota kabeh para kadang-kadang lan sira Adipati Kerereaning Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna. Nggih, wonten dawuh. Dina iki sira pacak baris ana ing repat kepanasan tak jaluk gawemu. Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna kepengin banget sinembah Triloka. Tri kuwi telu loka kuwi jagat, kepengin sinembah jagat telu. Siji jagating dewa, loro jagating gandhawa, kaping telu jagate menungsa. Mula kanthi cara bedah kayangan Suralaya iki dadi sarana ngetokke marang kadigdayaning Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna aja kongsi disepelekke marang sapa wae. Ingkang dadi kersane Sinuwun ingkang sepisanan sing bakal dibedah ya kuwi kayangan Suralaya. Piye? Kula sagah Raden. Sampun kula seramakaken gesang kula kunjuk dhateng Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna. Pejah kula lampahi Raden. Ya. Mula kang saka kuwi aja wedi kangelan. Yen to ana rame dudu rame para dewa ora ngulungake kayangan Suralaya. Aja dadak padha kokean pitung kayangan Suralaya digawe sungsang bawana bali. Kagiat risang kapirangu rinanggul kinempit ambe. Dosa ngreknaning bawana. Oh. Ya situ kang walang ati, ya situ kang nebeng ya. Ya situ kang kudu garing. Oh. Hei, ana apa bocah menggu? Kepara matur Yanapati. Ketingalipun para dewa ngedalaken sarayan. Menika wonten wadyabala segelar sepapan saking negari Mandura. Manut pawarta ingkang kula tampi badhe nundung dhateng paduka Yanapati. Wah, biasa telek. Ngenteni marang wangsulaning dewa tinemune. Dewa ngurung jago iring kuning. Dewa duwe jago kene nyingkirake wadyabala saka Ndwaraka Kawestri. Bocah manggung. Kula wonten dawuh mara metu njaba. Perintahna wadyabala saka Ndwaraka Kawestri. Methuke sing dadi serayaning dewa. Nggih, dhateng sendika ngestaken dawuh Kilopati. Kumrekang bala lumare. Lengkang wadyabala ing nasri gegaman.